Fansmu Halo. Entuk kiriman paket JNT. Ayo. Ayo. Ye a a. Asik. apa tuh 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 Apa-apa tuh. apa tuh apa tuh apa tuh Pandawa yo Ayo. A a. Lelo lelo. Asik. Ayo. Aduh wong ayu nalikane sepecah ketemu ana domba kong kene gawang-gawang angel dilalekne sulit dilupakan. Ayo Sugeng Rawuh Pak Katmin sekelegeng. Ya ayo Moga Gusti tansah amarengno dadi srana usadala raas mara tenan kok diketap-ketapne rumangsaku nyampleng tenan. Dan ngene. Orine niki nek ndek dalu nika jilid 2. Ayo asik yo Pandawa kerja bareng GMJ RA Audio live aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu anang kono kae gawang-gawang angel dilalekne. Yuk ya. Ya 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 yo.
Gusti tansah amarangno dadi srana usadala raas mara men dianturi jemenang. Nah, ya. Dilanjut nyanyi. Aku video syuting. Sugeng rawuh Pak Warto. Nggih, dahar riyen monggo. RA Audio. 6 tahun suwe lawase. Kowe lunga. Lho. Duh wong ayu pepujanku.
wis penak Sragen apa meneh penak. Tanpa biaya nih, tanpa Lagi. biaya. Masa Geni tanpa tanpa biaya? Lah yo jangka tok tanpa Dasare biaya. lulusan BPJS ya STSI, Pak. isi Mas. Nah, STSI. STSI. Lah. Sok temu sok ilang. Baik, sak plupuh mleh titip personal ya Mas. Wah iya, ketok nyampleng kuwi lho jane rok tenan iki. Iya, iya, ketok nyampleng ya. Ya. Lah lah. Kula Pak. Oke, Kula monggo. napa jenengan? Jenengan. Aja semangat bagus tresnaku Yuk ya. ora suwi Titip tresno. bisa sumanting ono Ayo. RA Audio Pandawa Jo BMJ kerja bareng ayo Yen nyawang manis esemu kaya bisa ngluluhke atiku Rena wengi ra bisa turu yen kelingan ayo terus yo oh ya asik lah Pandawa Jos bunga susah ayo ayo deh tresno iki tak titipke jagana yuk ah, Pandawa Jos tresno iki ra bisa pisah padyan aku ayo oh Tresno kaya titipne to, Pak De. Maksudnya iki kan Gareangen iki lho. kaya piteng natake ora lah kaya piteng Kaya piteng kita. pamujiku marang kowe muga uripmu rasa awase nadyan ing adoh papane yuk ah ing aku tetep eling kowe matur nuwun Mas Sugeng. sembah nuwun. Ayo Ndek. Ayo Pandawa GMC Sakarepun kala nyuwun bangsa prangmuga pangasami awit ngapesa jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami. RA Audio asik yo ayo le Sapa wong sing raketana mate blala-blala gawe-gawe kaku karasa etiku nyawa ramah gemuyumu
Monggo Mbak Siti. Lulu. Anyep-anyep ini betul gumubyak. Ulah jan elok-elok. Rada anyep pisan. Wah, nggih nggih. Rada anyep. Griming-griming. Angger kana anggrek ngene iki griming-griming. Lah padha karo Pak Degeng aku ya griming-griming. Griming-griming. Lah sekujur tubuh. Ayo diangkat Mbak Siti ya. Yo. Pati geni. Neneno. Sapa wong sing raketan mripate blala-blala ngawe-ngawe kaku rasa atiku anyanyawang ayo ramah gemuyumu saking Rambe nggih. Nggih. Wakah Rambe. Rambe godange Orjen. Nggih. Nggih, godange Orjen. Gong Bogo niki, Bogo. Bogo ora etan monumen kono. Lah Bogo ngendi? Bogo Rambe. Etan monumen. Etan monumen ki nek Bogo ta, Den? Oh, enek. Ngono kuwi jenenge Bogo. Alas Bogo. Alas Bogo aja diangkat ya. Dirangkuk kadang-kadang kathah. Nggih. Yo. Neneno. Krepek kedang krepek telo sidang watone warta masuk. Gembang
wonten dhuwur sedaya sapodo sami. Sembah nuwun Pak Warto. Yo. Mandala. Pandawa lagi. Monggo, Pak. Kalamun weruh sliramu paten iki rasane rasa tresno kang tak endem ayo sarwi mikir paten yanti Oh iya. Waduh, waduh. Oh ya nadan ato yen katulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang lara tresno wis kinodrat satremong lampahi Oh. ngene kok aku ndek bengi gawe celuk aku yo meneng Iya iki. Iya kudune iki ya diceluk ya. Aku ya ora kepenak. entar tak jodok-jodokne ning bintang beres mumpung Iya. omahe subuh ngrone Iki karek iki kan Jemah Kliwon, kono Jemah Wage dadine padha jemahe. Nek setu murep. Lah. Ya. ula sawah sapa ndo katan owah atiku wis kapilo saepo bunga rasaku lamun bisa cecaketan sriram ora mantuku ya Asik. Mari pekewo. Ye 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 Heboh, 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 heboh. Ayo. Ayo deh. Ayo deh. Lho. Monggo. kalamun weruh sliramu paten iki rasane tansah rasa tresno kang tak endem sarwi mikir paten Oh ya rapi
Piye piye Anakku piye. ulane Dos pundi kuwi. dos pundi dos. Ulane ben aja sapa tur ngendut wae. Oh. Aja ngendut ya Mas Reke. Lah sing baut iki kono, Ngono. baut nyekel dadine. Oh iya, cekel nih lho. Heeh. Aja ngantek merucut. Ula sawah sapa ndung. Tatan owah hatiku wis kapilo. Saibah bunga rasaku. Ya ya ya. Kon bisa cacaketan sliraku. Muga-muga Esemu. Nek kanca-kanca njaluk es iki ya. Es semu. Sangan Yo. Hey. Hey, ya. La ta la. Ah. Monggo. suwe ora ketemu wong ayu gawe kangene atiku tak suwun rinten lan dalu pamujiku mangge rahayu Asik. najan mung krungu swarane apa maneh yen nyawang esme bebasan segara madu alah manis sing manis namung esme Oi. Oi. Asik. Ayo. Ayo Dik, ayo Dik, ayo Dik. Weleh weleh weleh. Oke. RA. Audio. Woi, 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 woi. Oh, oh, suwe ora ketemu Yuk, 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 yuk. gawe kangene atiku tak suwun marang sliramu muga bisa Ayo. Oh. ini
Mboten napa-napa, Mboten napa-napa. Penak iki ya ngono kuwi. Nggih. Penak iki ya ndledek ngono. Ya. Bepungai ngati saiki wis padha ngaji Amin, alhamdulillah. senajan namung saya bisa kanggo sangu ning akhirat. Matur suwun. Matur sembah nuwun. Asik. Asik. Batang dedet raimangan buka hati Ya. bapak iki awan apa bengi kebangetan uripku Yep. iki Duh Gusti paringa margi gesang kula Ya. kados Iya. kula benjang tumut sinten Ayo. Bapak Ibu Ayo, Dik. Ayo, Dik. Ayo, Dik. pun boten wonten Weleh, weleh, weleh. Betapa Ye, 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 lho. bisa bawi bakal mulo Yo. Penak tenan. Ya, elak. apa pancen nasibku aku iki nalongso nalongso jroning batinku Aku dadi aku dadi anak yatim piatu ye, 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 Pandawa RA Audio GMJ kerja bareng live. Padang dadat ralimangan luka hati yang kebagodan iki awan apa bengi kebangetan Yo. uripku iki Duh Gusti paringa margi gesang
Mas nih, Mbak. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapakku nalongso jroning batinku aku dadi sayangi aku. Sampun napa melih mboten ana. Sayang bergoyang-goyang rindu aku rindu saiki wis ketemu tembang kangen ya ngono aku titip tresno ya pancen liramu wis ora koso Kumpul, yo. Yang jauh silakan mendekat, yang dekat silakan merapat. Senyum. Goyang dong. Weleh. Ayo dek.
Monggo. Ayo. Ingkang badhe nderek joget-joget. Lo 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 le. Gandes luwes wiragane kang lam-lami sidat sing sang beso sangat ibu sono dasar hayu masih kenyok tanko cewo datang keti aduh mesam sepat matu gandeng mak lagu moyo keton bunga kenyok kang pindho sari kuciwane kabeh mau among ngimpi kumpul ya yuk iya ndak caketi aduh mesem sepet matu Norasronto tak gandeng mak lagu koyo keton bunga kenyokang pindho sari kuciwane kabeh mau among ngimpi